Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye, nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo, ngadeg-ngadeg to, ngadeg. Hah? Mas Bri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Terso. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut sih nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun nen. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tri. Bes. Ser. Ya. Terima kasih ya Mas. Sama iki jenenge Mas apa? Mas Tris. Ya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Lho HP teng ceru handle iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak kolil bareng.
Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa Iki fotoku pembuka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Eh. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok seperti petek yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa pelaka petek bener. Yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipake ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Ayo Mas Adit. Tangannya di atas. Ojo Datang urun anganuhan tan ana kang wani bapak gawe olah gunane wong rukun beni atemahan bertong malih adetan ana maraing wani guna kudu pasirna ana kidung rumangsa ing wanci wangi ayu luputa ing lara luputa ilai kabeh sing setan datang urun panan luhan tan ana kang wani diwapan gawe gunane wong luput kendi atemahan bertong malih adetan ana ngaraing mami guna kudu pasirna yen tak rasa sedina kaya setahun ana rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu amung tansah mikirke siramu pewayanganmu katonge netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 kangen
nggon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Ah, mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda, ya ta? Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik. Ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono. Heeh. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing tenggalih. Ngono. Heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal, waduh kok jenenge Widayati Broto Atmojo saking Hong Kong, Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi, matur nuwun netizen pendukung apa ki acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, heeh, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kaseng seme Mas Bayu. Dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta. Ngono. Heeh. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu. Kang tak tunggu jumeduling wanci dalu. Wes Sorote kang padang. Sorote padang. Terus Nanging datan hanyut lapi. padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Monggo lanjute. Ora liya amung kejaba rembulan. Kasengsem monggo Dik Cinta. Ada Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa
bulan kandang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendhat nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Ah. Apa ya? Buyuh ono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut ngono. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne omongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tri. Bes. Ser. Ya,